Ngerti sing arep ndok takokke kuwi apa? Ora wurunga kowe dikongkon Suwela supaya aku kon balekke Kesru. Ya ngono apa piye? Sutibar. Wong urip ana alam padang iki yen maksih eling marang ingkang nitahake jagat. Kudune anane muhung rasa tepa salira. Kang sarta rasa samat sinamadan daya dinayan ngelingatanipun lelampahanipun sampun kados mekaten. Oh, Kakang Prabu, anggen kula jejodhoan, anggen kula jejodhoan kalian Yayi Dewi Kesru menika sampun tetaunan. Nanging sampun cetha pratela wonten lelampahan ingkang sanget anggegirisi. Punapa inggih kedah rampung dumugi semanten anggen kula mbangun bale wisma kalian Yayi Dewi Kesru. Duh Kakang Prabu, Yayi Suwela, pun Kakang sumurup kelawan lelakone garwamu Yayi Dewi Kesru anggone nglakoni laku sedeng utawa bandrek selingkuh kelawan sawijining gandharwa ingkang ingaranan Jim Sutibar. Sayektine kabar iki ora pantes lamun rinungu ing akeh. Nanging pun Kakang uga ora maida sepirata gempaling atimu. Bareng mulat lelakone bojomu Yayi Dewi Kesru kang wis wanuh-wani menggok ing dalan. Mung bae Yayi, yen to Yayi lagi nandhang pacoban, aja sira Yayi Suwela rumangsa sengsara dhewe. Lamun lagi tumipa ing cures, aja nganti sira Yayi rumangsa pepes jalaran rumangsa tinitah dadi wong kang paling apes. Mula Yayi mepes lan mupus luweh-luweh nganti wani maida marang kodrating Gusti, ora bakal nya prihatin nyangga anane sesanggan. Srana manteping tindak marang kapercayan adiling kodrat, sinar tanpa nembah ingkang awujud reka daya lan pakarti. Ing pamrih bisa udar saka reruwet padhang saka pepeteng Yayi, Yayi Prabu Suwela. Hangodare tias reriwut ora wedi ora wat wewadi wedi lamun kauningan ong mring sang ambek ngomaladi tan wandi pinardi bloko kacurnan kang hambek judi. Duh Kakang Prabu, sinten malih, sinten malih ingkang saged paring senjata pitulungan kejawi namung patahipun dumateng jengandika Kakang Prabu. Awit jengandika Kakang Prabu abiyasa pranyata nalendra socaningrat obor ing jagat ingkang boten kekilapan ing reh aga miwah lembat. Ya Yayi mangkene ya Di, sak temene iki kabeh mau babakan kulawarga. Tak baleni pisan kas. Sak temene iki kabeh mau babakan kulawarga. Perkara kulawarga kudune dirampungke secara kakluwargan. Merga apa Yayi? Merga ana pirang-pirang penyebab. Ana pirang-pirang penyebab ingkang anjalari winih mula bukane laku sedeng iki. Kejaba lupute bojomu Yayi Dewi Kesru, nanging Yayi Suwela mbok menawa uga kesandangan salah. Yen salahe wong wadon, yen salahe wanita, penyebab-penyebabe wong wedok iso selingkuh kuwi manut panaliten. Siji, rasa ora marem. Bisa uga sungsate babakan umur kakean antarane sing kakung lan sing putri. Bisa uga sing kakung kasar, agal lan sugal wicarane, manggan mara tangan tumindake. Bisa uga sing kakung ora santosa awake. Kuwi penyebabe wong wedok selingkuh kang angka 1. Dene angka 2, wong wadon bisa selingkuh mau mbok menawa bisa uga saka rasa wadeh utawa jeleh, merga bisa uga wis suwe anggone omah-omah. Kuwi penyebab angka 2. Penyebab angka 3 bisa uga suwe. Ndungkap angka 4, penyebabe wanita iso selingkuh utawa bandrek jina bisa uga amarga kepengin sugih. Akeh wanita sing padha kepengin sugih, satemah wanita mau selingkuh karo wong lanang sing luwih sugih, selingkuh karo wong lanang sing luwih mulya. Dene ndungkap kang pungkasan angka 5, mbok menawa bisa uga merga wanita mau kepengin males marang kakunge, merga kakunge sing wis tau nglarani atine. Lah, ewadene Suwela, ewadene wong wadon kok demen gendak selingkuh kuwi uga ana tandha tandane, uga ana titikane. Tandha tandane utawi titikane wanita ingkang sampun bandrek jina utawi laku sedeng kados pundi, Kakang Prabu? Angka 1, tandha tandane utawa titikane wong wadon sing selingkuh kuwi wong wadon mau ora jenjem utawa ora krasan ana ing dalem, ora betah manggon ana sisihe bojo. Kuwi nek wis yasa omah dhewe. Yen isih ngontrak ya wong wedok mau ora krasan ning kontrakane, upamane ngono kuwi. Mekaten, Kakak, iya. Dene ndungkap angka 2, titikane wanita sing selingkuh kuwi kulina nyebutake jenenge priya selingkuhane sedina kliwat. Selingkuhane bojomu Yayi Dewi Kesru sapa? Jim Gandharwa Sutibar. Lah, titik ana bojomu Yayi Dewi Kesru saksuwene ana ing negaramu Plaza Jenar kene asring utawa sering apa ora nyebutke jenenge selingkuhane, ya kuwi Jim Sutibar? Nek nyeluk sapa upamane, Mas Bar, Mas Bar ngono upamane, mergo jenenge Sutibar. Inggih, inggih. Dene titikane utawa tandha tandane wong wadon kang gendak selingkuh utawa bandrek jina kerep nyolong polatan utawa tembunge mentereng nyuri pandangan. Angka 4, dumadakan anggone dandan malih menor. Angka 5, wiwit goroh karo kakunge. Angka 6, budidaya supaya kakunge kerep lunga. Sing lanang ora tanggapan barang kon tanggapan. Mekaten, Kakak, iya. Dene kang pungkasan kerep ngalamun, ora ana apa-apa, jer guyang-guyu, ora cetha sing diguyu apa. Mekaten do, Kakang Prabu. Iya, Yayi Suwela pancen bener. Mula kabeh kang ndak kandhakake iki mau rehne sak mengko wis kedaden kaya mangkene. Bebasan cawis payung sadurunge ngudan, pupur sadurunge benjut. Bojomu kang dicolong dening Gandharwa Sutibar. Dina iki pun kakang ingkang bakal ambudidaya ing pamrih bisawa bojomu luwar saka cengkremaning Gandharwa Sutibar. Waduh, ngestoaken panuwun, Kakang. Yayi Suwela cukup. Meminta mring Siing Bathara pun Kakang Abiyasa ingkang bakal netepi antara merepeki Sang Angkara Murka kang den sarirani dening Gandharwa ingkang aran Jim Sutibar. Sembah kula ingkang gumiring jengkar paduka Kakang Prabu Abiyasa. Kakang Jim Sutibar raos pemarem prasasat sundul akasa. Inggih awet dinten punika kula sampun ngandhut kesru, sampun ngandhut wiji tandha katresnan saking paduka Kakang Sutibar. Nadyan to aku bangsaning Gandharwa, nanging aku bisa weweh rasa pemarem marang kowe. Kesru, sing ora ana takokno, ning sing ana tambuhana. Kowe njaluk apa wae mesti kelakon, merga kowe saiki dadi bojone Badan Alus. Kakang Sutibar, piye? Senadyan to aku krasan mapan ana madyantara kene, nanging jroning pangrasa ana sangga runggi. Kakang, sangga runggi kepiye wong ayu? Aku wis kandha nang ngarep, sing ora ana takokno, ning sing ana tambuhana. Yen perlu mudhuna rerenggan kadewatan kayu klepu dewa ndaru, gedang mas lombok mas isi mutiara mesti wae bakal kelakon merga aku Badan Alus. Kesru, Kakang, lamun to perkara iki agawe horeking negara kang sarta ndadekake gorehing penggalihe Kakang Prabu Suwela, banjur kira-kira kaya ngapa lelakone iki mengko Kakang Sutibar? Bojomu ora bakal weruh. Aku iki wujuding Gandharwa, tegese aku iki ora iso kasat mata. Tak sawang bojomu Suwela kae ya mung menungsa lumrah sing kedunungan balung otot daging lan getih padha karo manungsa-manungsa liyane, kang maknane bojomu ora bakal bisa ngambah papan kene. Tangeh tangeh bisane tekan madyantara kene. Lho lho, sapa kae? Oh. Hei. Loh. Sarate pandam sumu hamadangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu ong sang dyah manahengkung, sang dyah manahengkung sumung kemingguling. Nganti kami tenggengen nggonku nyawang. Biyuh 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 biyuh. Ana manungsa tek mencorong mawa kekuwung kaya ora sakbaene menungsa. Sapa kowe? Kawruhanana. Panjenengan ingsun kuwi Nalendra negara Ngastina, jejulukku Prabu Abiyasa. Sutibar. Loh, ngerti karo aku? Iya. Kowe tekan Madyantara kene saka karepmu dhewe apa dikongkon? Sumurupa. Waleh-waleh apa Prabu Suwela kae maksih kadangku. Ora susah kakian gunem kang tanpa guna. Tak aku mrene muhung bakale takon marang jeneng sira Gandharwa Sutibar. Kowe bakal takon apa? Ning sajake aku ngerti sing arep ndok takokke kuwi apa. Ora wurunga kowe dikongkon Suwela supaya aku kon balekke Kesru. Ya ngono apa piye? Hmm? Sutibar. Wong urip ana alam padang iki yen maksih eling marang ingkang nitahake jagat. Kudune anane muhung rasa tepa salira. Kang sarta rasa samat sinamadan daya dinayan ngelingono. Senadyan senadyan jeneng sira Gandharwa Sutibar kinodrat dadi Gandharwa, nanging kabeh ingkang cinipta dening akarya jagat iki besok yekti bakal pinundhut mulih marang mula-mulanira. Mula kang mangkono gawe gelane sak padha-padha lan uga gawe gelane liyaniku mung bakal ngelingke marang Gandharwa Sutibar. Wong urip ana alam padang iku siji anteping kesaguan, loro jembaring samudra pangaksama, telu ora males rasa serik marang sapa wae kang sarta bisa ngempet ubaling hawa nafsu. Abiyasa ora kepingin ngguroni marang jeneng sira Gandharwa Sutibar. Bakune ngri palungguhan iki tekaku mung bakal kepengin njaluk kondure Yayi Dewi Kesru. Alah dalah rak tenan. Boh. Yatlang ning kalang yanak lar pandamun sar dinon lerek konang surem sorote tanpa hadang ing desmalane ngerak leketing jagat glagleng bumi panusmaning jajilanat kaya winalik sing dadi rasaning Gandharwa Sutibar. Yen Suwela kuwi wong lanang ngopeni bojone tenanan ora kaya ngene lelakone. Aja ndok arani aku ngrusak pagrayu. Aja ndok arani aku nyures tures ijo. Ngrusuhi bojone liyan. Meleka kowe Prabu Abiyasa. Ora susah tak ganggu, Kesru dhewe sing kedanan karo aku. Nganti dina sakmengko Kesru wis mbobot wujude jabang bayi. Woing katresnanku kelawan Yayi Kesru. Mula kang saka sembada Kesru tak balekake. Lamun wis pepes sing dadi kekuataning Gandharwa Sutibar. Bali marang ajal kamlaku. Iya, yen pancen kaya mangkono. Wis cetha ngegla kang tanpa warana. Lamun kowe njarak perkara Sutibar. Kari pisan jiki tak tanting rasamu. Yen kowe tetep ngukui Yayi Dewi Kesru, abiyasa bakal tegel tega mentala marang Gandharwa Jim Sutibar. Piye? Hut! Ta! Ta! Lamun sira Ta! anggen Wah! amilinga. Ah! Eh! Oh! Sang Ah! nyata. Oh! Eh! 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 Ah! Ah! Ingkang becik Ujar kowe. martabate. Eh! Ai! Hut! Ah! Sarta kang wuruhe Iya. ukur. Ah! Eh! Ah! Ah! Eh! Ah! Eh! Ah! Wah! Syukur oleh Eh! Ah! Wah! Ta! Ah! Ah! Oi! Eh! Eh! Ut! Eh, A, O, A, I. Pikir pamehing liya iku durana. Eh! Wah! Sartane kabru. Wah! Eh, oh! Eh! Eh! Ah! Ge! Et! Ah! Wah, ya! Wah! Hi! Weh! Hey! Sumangkah angrus-rus umbar lindu bumi kunjing gumaludu guntur ketuk ing. Ayo Prababyasa, ngejak pirang dina tak ladeni kowe ora kena ginawe becik kowe Jim Sutibar mentang jemparing sak godhong pari. Ayo tibakno marang aku, iki dudu jemparing lumrah. Yen jemparing iki ya jemparing pusakane Prabu Abyasa iki ingkang bakal balekake menyang ajal kamulamu. Obong. Ayo, amakno. Eta. Do. Sutibar. Gelising kandha. Gelising kandha ringkesing carita. Wus wancine lek ing punang jabang bayi. Miyak langse mandala giri. Laire punang jabang bayi. Wohing katresnanira Dewi Kesru dalah Gandharwa Sutibar. Anyarengi udan ludira. Ing antariksa kumrusak swarane srenggala maewu-ewu samya ambaung sora. Kandhutane Dewi Kesru ambabar putra jaler nadyan pekik nadyan cakrak warnane parandene mawa siung. Manganjur laguning angin gugur agraning arga guruh gurnita kagiri-giri. Oh, wah. Oe aja padha girang-girang gumuyu wong ploso jenar. Hei suwelo, bayi sing bakal mula kowe suwela rungokno gobokmu. Ora ana jamake Gandharwa prapting pralaya. Aku bakal manitis. Jim Sutibar bakal nitis marang jejabang kang sayektine kuwi anakku dhewe. Ora trima rasane atiku. Hei suwela seksenana segara gunung isine rina lan wengi. Yen to anakmu besok bakal dewasa, anakmu ingkang mapan ana kandhutane Dewi Kesru bakal dadi mamalaning jagat sukertaning bawana ingkang tundhone bakal ngrangsang lan ngorak-arik marang katentremane jagat. Bremara reh mangosamya ngambrengeng kadi karonaning kaswasih. Palugon laguning lekas lugita linuding kidung ong kadung kadareng hamor ma ma ngun manah rahayu ong ayu wana tan agolong gumolong manadukara ong ong. Kakang Prabu, nadyan kados pundi malih anak menika sampun medal saking Guwa Garba. Mara gage, mara gage, bocah iki tak pasrahne sakmutuwe marang Yayi Prabu Suwela anggonira bakal paring pusaka nama. Kakang Prabu, kula mboten badhe paring pusaka nama. Sedaya kula wangsulaken dhateng bojo kula. Kesru, Kesru, jenengno anakmu kuwi. Nggih. Kula mboten badhe nyuwun dhateng sinten-sinten. Cernyatanipun punika anak kula piyambak. Mboten badhe kula seksekaken dhateng sinten-sinten. Nanging yoga kula menika badhe kula paringi tetenger Harya Suman. Permara reh mangosamya ngambreng Kadi karonaning kaswasih ring marga hamalatgung ore sang kandha wastratmaca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah hanto ing Harya Suman. Nuwun inggih. Kaya wis jumbuh kelawan kasunyatane Yayi Suwela wonten dawuh Kakang Prabu. Ndak sawang sajake jeneng sira kaya durung karenan ing penggalih. Nanging kabeh titah ing marcapada iku yektine muhung anetepi marang dharma. Mengko lelakone Harya Suman kareben tinatah lan sinungging dening wanci lan kahanan. Mula kang saka iku Yayi Prabu, nadyan Harya Suman kuwi wijine Gandharwa Sutibar. Nanging manungsa isih wenang ambudidaya. Gula wentahan kang kanthi permati aja kongsi kamurkane Gandharwa Sutibar bisa hanjilma marang anakira. Inggih, inggih ngaturaken agenging panuwun. Gandeng sampun padhang jinglang kahanan Plasa Jenar. Sumangga sakmangke sami meminta dhumateng purbaning Hyang Agung. Mugi-muga bratane. Kula mboten kepengin dipun bantu kalian sinten-sinten. Ngantos dewasanipun benjang tetep badhe kula gula wentah piyambak Harya Suman mriku Kang Prabu.